محمدا رسول الله الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra pengajian dari Profesor Dr. Ki Haji Abdul Ghafur menyampaikan tentang fadilah dan keutamaan dari suratul Fatihah diridhoi dengan puasa selama 3 hari. Khasiatnya seperti apa? Terus caranya seperti apa? Kita simak bersama pengajian dari Profesor Dr. Ki Haji Abdul Ghafur Pondok Pesantren Sunan Derajat Pajiran Lamongan. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadi riyadatul fatihah ya. Penak iku sonotane. Wadi ayadi riyadu. Iku riyadatul fatihah. Riyadu latihane fatihah. Gak bal-balan tok udah iso pinter muga latihan. Fatihah juga begitu iso sukses, iso mandi kok dilatih. Di antara cara latihan ya kaya mau diwoco sampai pinggiran. Tapi sing wajib wong kudu ngerti cara jawane Fatihah. Awas wong Jawa gak ngerti cara jawane Fatihah kualat dunia akhirat. Ono ta wong Jawa gak ngerti cara jawane Fatihah. Fatihah diwoco ben mari ben rokaat. Dadakan cara jawane gak iso. Ayo sampeyan kowe nggih sekolah taman kawak-kawak. Wong tuwek-tuwek sing durung iso cara jawane Fatihah dilatih. Nomor loro, cara jawane apa sing diwaca sak jroning salat. Dipratekno lho. Iku gawe sekolah taman kawak-kawak. Pokoke wong salat kudu ngerti cara jawane apa sing diwaca. Nek Qur'ane gak ngerti gak apa-apa. Cara jawane ruku, apa dungane ruku, sujud dungane apa kudu ngerti. Nah iki tanggung jawab sampean lho. Sampai ngulangi wa ya tahriyadotul fatihah ikwan tak takifah yang ternyata tepi sopo siro fi makanin mudlime yang dalam panggonan kang peteng yang bengi-benginya jadi lampunan pateni lampu saman wiritan bihai sulaya roskira orani ngalika insir ahadun sopong suici sampai gak katok diwasi wong peteng. Kayak penata kare petek nih mati. Kalau sing ngerti kecoba ilallah, kecoba Allah. Wiritane tengah wengi lampu di pantai ini. Watak sumulan poso sopo siro. Salah satae telung dino samposo telung dino. Tok sewaktu riang rialati iki. Awalnya teh kawitane salah satu ayam ke telung dino ayam. Al-Ahad yang dino Ahad kawitan dino Ahad, Senin, Selasa Poso telung dino bisarti riado kelan syarat riado syarat latihan mat musak no konsentrasi amal soko barang fi kawiku yang dalam ruhun amang ngedui panganan-panganan iku dalam ruh te nyawa ojo pisan-pisan mangan nyawa mangan nyawa pembunuhan termasuk iwak teri gak oleh terasi gak oleh kok terasi nyawa pateni kabeh dari terasi dari poso telung dino akad Senin Selasa ojo pisan-pisan mangan nyawa muda iku pembunuhan bagaimanapun iku ada saya termasuk zolim ngani ngoyo lewat teri sak urip sama nakai sama jur sama pangan kok mentalani menungso mateni wak teri sak munake yuk kek contoh ya kan wan waktora muka osopo sopo wong muka poso maan memangat muka alahu si syair kono ya roti gandum kene sego lembut jangan lego sego kau saywa macam dari roti gandum lah mangane wong kono roti kape wong sego sentante perkomahan sego loge mangan sego jeruk mutih wazai tamlengo oke nih sambel min kowe sipan ojo sampe warek. Jangan kaget sama ini
sampe kuarken. Ya si poso telung dino bukoe sego aja sampe warek, gak usah nganggu iwak undak pembunuhan. Wakro almoco sopo siro al-fatihah yang fatihah duburo kuli sholatin sa'wise saben-saben sholat mi'ata merengping satu sambalan. Telung dino salam poso wiritane ben mari sholat moco fatihah ping satu ping satu. Mari moco pandu ngoyiki iki singa remolo dungone sampe nedawane waduk ulan dungo siro biadi biada kelahi kelah dungo mari dungo iki ditulis no kertas yang gede-gede no. Taku lu ngucapo siro dungo dengan saya Robbi adakhilni Robbi Gusti Allah pangeran kulo adakhil mungkin ngelepuakan jenani ing kulo ngelepuakan Lujata Bakhri Ahadiyatika ing telenge, telenge tengahe waduh ya telenge seguru atau tengahe yang seguru Ahadiyatika sifat siji jenengan iku Allah La ilaha illallah sampai iso lu sampai gak iling popo kecoba iling Gusti Allah tok yu maksudnya Robbi adkhilni Lujata Bakhri Ahadiyatika Potom Tomi Fardaniatika lan kudu bahasa Arab ya gitu. Potom Tomi Fardiatika Fardaniatika lan jelasih ya pertelane sifat siji jenengan waton sifat siji jenengan ijen jenengan sifat siji jenengan hanta akhro saya ngemetu sopo ingsun mari wiritan sing gak ono popo kecoba Allah tok perasaane metu ila la zuri rahmatika maring ilana mabari rahmatika maknanya gak jelas kabeh tapi ngarut apa catatan ini ilana mabari rahmatika maring gun sumele tulisan yang ngono gun sumele kasih sayang jenengan wa'ala wajib wa'ala wajh kok hai ada tulisan yang ada wa ala wajh hai ini wajah yang ngatasi arah-arah luru nih arah-arah luru nih lama hatil Quran lama hatil Quran dirubah ini makna kiai itu pemancar-pemancar yang Quran no, ini cemleret yang Quran cemleret juga bela pemancar-pemancar yang Quran lamahat lampun maka ketipan min asari wadah song labet-labet kasih sayang jenengan jenengan Gusti Allah muhaban bihai batika muhaban bihai batika bihai batika kalau wibo jenengan mau baca muhaban oh iya waduh mana nih bihai batika kalau wibo jenengan oke no maknanya ngarut ya muhaban kali den wedeni bihai batika kalau wibo jenengan kauyan kuat hale kuat dikuati kalkan kekuatan jenengan azizan hale mulio bisa dikawan kelawan kamulian jenengan wa albis mukiparin penganggu jenani inggulo
paring pangangku jinani ing kula. Khila al azi wal kabul ing peparing-peparing kamulyan wal kabulan ketompo. Wa ala tasahil al-usul wa mahil mungkin gampang akan jenengan wa mahil mungkin gampang akan jenengan alaiya datang kulo tasahil al-usli sahluan ini gampang ya. Tasahil al-usli yang gampang-gampang itu meko wawi sopo doa itu meko bitajin wa bitajin tawadja wa tawadjani ini coro kuno dah mungkin ngulu ijin ngulu itu yang ditumpak nono sirah anggo cekan kenek tembak teko nur mungkin ngulu ijin dengan bitajin kelawan kulu alkaroma kamulian jadi sing kaya ketul tembak nosira ikuni alat sing toko wojo warani kuluk tapi kadang rojo-rojo ngangge kuluk wadohai siji diso siji coro wa'an libaini mungkin nyenengaken jenengan kenek ngerukunaken jenengan kenek baini antarani ingsun wabaina ahbabi ke antar piro kekasih-kekasih jenengan mulaikat-mulaikat kanji nabi sabidul di ya malikat dunia hudat kang menguasai dunia Gusti Allah wal akhirat-akhirat sopoy Gusti Allah ya man hudat ittakhudha kang alap man ya Allah lho Ibrahim ayah Nabi Ibrahim khalilan yang kekasih Gusti Allah ngalap Nabi sebagai kekasih wakala malan ngomong iman Musa ayah Nabi Musa takliman kan ngomongi temenan pekari mungkin mulian melayakan jenengan Muhammad dan ayah Nabi Muhammad mulia'akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam takriman kelan mulia'akan temenan salamun kaulam mirrobir rohim keselamatan kaulan dadi dawuh min robin songko pangeran rohim kang walas asih ke Quran salamun kaulam mirrobir rohim ya malika yaumit ini zat kang ratoni dino kiamat apa baik aja dungu aneh-aneh Gusti Allah sing ratoni dino kiamat iya kan datang panjenengan nak butuh nyembah kulo datang jenengan Gusti kulo ngaturakan sembah pangabekti dan nyembah wa iya kan datang jenengan nasta'in nyuwun tulung kulo ihdinas siratal mustaqim mugi paring pitutuh nyana ing kita asyirat ing dalan al-mustaqim kang jejeg sira telajina dalane wong akeh anam ta kang parene padene ali mara alajina ghoir maghdub saliyane wong kang den bendoni alaihim ing atase ghoir maghdub alaihim wong ya walad dolina ora wong kang kesasar-kesasar kabeh titik entek gak doa dan wabak dan salah satu esak usia telung dino mau sama rialat ahad Senin Selasa esak usia dino Selasa ya gak katon lah kak kedui siro fil mikrob indah mikrob mikrob itu apa supaya maman jaya panggonan sampean wiritan kamar yuk kenek mikrobi panggung yo kene pai maman yo kene di panggungan saman wiritan arani mikrob ini wis telung dino jah bakal ngatono kamar sampean
apa sih kita tuan paido? Apa? Lu disingkat dari apa? Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kita apa singkat dari Quran? Quran disingkat dari Fatihah. Kita tuan paido. Apa kucing putih ini apa ya? Ono kucing kaya kucing putih nang jero kamar sampean. Tunakis. Kang tangane cakar-cakar jarene apa? Nyakar-nyakar nang apa ya? Apa kita kruk-kruk-kruk nang tangane. Ono kucing putih nyakar-nyakar nang jero kamar sampean. Hatta tamlak saya ngebek-ngebeki apa kitohmu almakane panggonan Allah diantar kamu tadi sirofi kuen dalam makan sampai kapa ya sinare bawa beksa kamar sumata beko kuman suma tambeko tatup iya netepaken apa kitoh kuman yang sak tumpuk nyakar-nyakar gak karuan sampai tadi sak tumpuk berupo-upo semuanya kerucu mintah di hari-hari metu mintah di songong isore kitoh rojulun sopong lanang lah kok tokong isore kucing nyakanya ono wong lanang menjuru kamar peteng-peteng kemulai kata sopo ya aku lu ngucap rojul maha jaduka ini baru sawan kasih utai apa hajaduka kebutuhan sopon butuh apa cung kok uwi kan sampe telung dino wama utai wamalan utai apa tatlu nyubri siro untuk wamalan ing apa ya kena kon jaluk opo wah cocok wah jaluk pacar baru namanya wah matat lu wes nek ono ngomong ngono fala tatul ojo jaluk sir meneh tutup mulut ndak gagal saya ana suci meneng wiritan wae wanta kula ngucap sir lahu mareng rajul bocah wong ini uri itu ngarepno iso al isma yang asmane Allah wal khotam lan khotam jimat-jimat yang khotam aku butuh asmane Allah jimat khotam ini kan jimat ya ya lo apa sebuno lo butuh ngeten wae alaik wae starit lan gawe syarat sapa rajul wong lanang sing tuwek mau tekono peteng-peteng gawe syarat alaik kamar sira aruh wae rukun ya tapi sing rukun lho karo kanca-kancane aja kere-keran wae dite wataku no ono atilawato apa maca dungo-dungone iku iku bakda sholat di sa'usya sholat subuh salah sama rotin telung ambalan ben mari subuh diojo ping telu wa dhuhur wal asar mari dhuhur mari asar kadali kaya mengkono-mengkono salah sama rotin ping telu wa ba'dal maghrib sa'usya sholat maghrib ping piro asyroh ping sepuluh wa tantuan dungo siro biadat doa klanik ilah dungo nek mari mojo niku donga iki niku Fatihah diwaca Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin hamdan kelawan muji ya kunu li ya kunu kang ana wa hamdan li maring ingsun ridho dadi ridho ridho huya ridho dadi ridho nihu Allah walilan kedua ingsun ma
Mardo tuntun dan ridani indah robbil alamin usani pengeran dong jagat kabeh ar-Rahmanir-Rahim aladikang dahal akolim dahakang jembarakan sopa aladi aladi Gusti Allah loh ya kang jembarakan sopa aladi ala akolim piro-piro iklimnya sama coro-coro Jawa jadi itu yang piro-piro pejajahan-pejajahan ya dong biyen pejajahan wakta sholan ngususakan dong gawe khusus sopo Allah di sopo Allah wikene sopo Allah di Musa yang Nabi Musa Al-Kalim yang dien omongi Nabi sing iso omong omar langsung karo Gusti Allah Nabi Musa tok yuhi kang nguripaken sapa Allah nuwaca gak ngrepoti al idome piro-piro balung-balung wisuk nalika wis dina kiamat balung sampe dipendem pirang-pirang atus tahun iso urip maneh padha karo jagung ditandur iso cukul waya halata idom romi manus ajur ditek-ntek wis Waya Romim Bauma Ismani Adimani Utai Rahman Rahim Terus kita bidungu Utai Rahman Rahim Uku Ismani Asmoloro Adimani Ka Agung Karuni Rahman Rahim Maknanya podo kasih sayang Sifaun bisa marasakan Likulita emaris kabe yang penyakit Ditungani Ar-Rahman Rahim Waras-waras Sakimen kang lara akan Matahari kun tadi dalan di jenat ini main suargo kenikmatan Rahman Rahim bahkan tadi ada saman melebu suargo lenikmatin Gusti Allah wana jatuh tadi keselamatan min adabil jahim sama siksonin roko jahim roko sing bulat bulat Maliki yaumidin laisa ora ana lahu kedue Allah fi mungkin dalam keratone Allah syarikun sapa syarikun wong kang apa cah saiki syarik ngrewangi to bae ya wong kang ngrewangi gak ana sing ngrewangi keratone Gusti Allah wala munaji ora wong kang nentang sapa nentang Gusti Allah walamuin orang kang nulungi iya kanak butuh datang jangan ngatur akan sembah waktu nabah itu nyembah kulau nubaya datang banyak gusti kulau ngatur akan sembah pangga bekti bil ikror kawan ngakoni watak tarif bitaksin watak tarif odoh emana nih ya bitaksir watak tarif pan iki Gusti Allah iki ngakoni panjenengan bitaksir kelan sembrone sembrono kula dengan ngakoni kula sak sembrono Gusti wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahu kedue Allah al-mulku ta keraton al-haq kang bener al-mubin kang jelas wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah Muhammadar Rasulullah sidik sotik utusan kang bener al-amin kang kena dipercaya wallahu ta'i Gusti Allah kemukawino akwan kang dati ano rang dati ano jagat raya jing dati ano jagat kapiki Gusti Allah wa'alimu zat kang ngawuri khofiyat ilmar is samar samari barang kang samar barang sing samar kaya semut budak wah sing paling suci Allah sekroh wa mukawiru lel kang mubengakan dalu mubengakan daluan narlan rino dalu itu sing mubengno Gusti Allah
jati likulil alamin mawjati ilal akil akrobin kujati ilal likulil alamin utawi apa sembena hujah likulil anwar sekabir jagat kabeh kok hujah corojone hujah apa sembena hujah dimaknani tujuan gak pena haja menuju ada makna ini makna asli mana tujuan kulo likulil alamin wawajawawij hati ilal akrobin te madep kulo iku ilal akrobin maring al-akrobin wal-abadin barang-barang kang parek wal-abadin barang-barang kang aduh minal ajina songo biro macem-macem al-muhtalifin kang bedo-bedo cuma dungo kok gak karuan abang ijo ini kaya mana itu dungo ini Fatihah iya kak datang panjenengan Mas Tain nyuwun tulung kulo kulo nyuwun tulung datang panjenengan Gusti jika datang jenengan ala kulih hajat yang atas sekabing kebutuhan-kebutuhan min umuri dunia songo urusan-urusan dunyo wadinan urusan agomo Allahumma wa Allah iyaka ya malikal mulukil alam Gusti Allah kang ratoni mulukal awalin biro-biro keraton-keraton yang jagat-jagat alam ya jagat ya birang-birang macam yang jagat kuliah sekabing awalin majemain sekabiani la ilaha illallah anta orang-orang pangeran kecoba panjenengan subhanaka mau suci jenengan ini saistunikulo kundono kowe kumina dolimi sasa kang ngani ngoyo kabeh Rabbi Gusti Allah pangeran kula naji mugi nyelametaken jenengan ni ing kula kula sama selametaken Gusti wa adrikni bin nemokaken jenengan ni ing kula kula sama temokno Gusti bi rahmati kalantara kasih sayang jenengan ya arhamar rahimin ulas ulas zat kang ulas ya robbal alamin pangeran dong jagat kabeh wana cimu kenyelamatakan jenengan ni ing kulo kulo sama selamatakan Gusti mimma songo para ahofo kang wedi sapa kulo wa akhzar berdua ya lambati sapa ingsun iki mugi paring pitutur jenengan ing kita asiroto mustami dalan kang cecek ihdina sirotol mustaqim sirotol ladina dalane wong akeh amtakang pari nikmat jenengan wiri alihi mengatasi aladina wiri maghdubi sakliane wong kang sampean bendoni den bendoni alihi mengatasi aladina pun sampe dalane wong sing sawan bendoni sawan uring-uring Gusti waladolin lan ora wong kang poro kesasar-kesasar kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat. Demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari Profesor Dr. Kiai Abdul Ghafur Pondok Pesantren Sunan Derajat Bajiran Lamongan. Semoga bermanfaat berkah buat semuanya dan kita bisa mengamalkannya. Jangan lupa silakan di-share kepada sahabat, keluarga, orang-orang terdekat Anda agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari pengajian ini. Semoga menjadi amal jariah buat kita semuanya. Mohon maaf bila ada khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Rabbi wal Islam dini wa Muhammadan Rasulullah. Allahu Rabbi wal Islam dini wa Muhammadan Rasulullah.